kudu duwe tekatek dhewe manembah ngersane Gusti ngono. I P wong urip iki prasaja wae. Tak kandhani wis anane ngene ya wis dilakoni ngene. Ngono lho tak. Ora sane koneko. Ayo ben. Lho nek perkara mobil lah pokoknya mobil. Lah kasih digerek putumu kae. Karena ayo jenenge mobil. Nah, sing penting ki ngene lho wong omah-omah kuwi nek padha nrimane kuwi kepenak. Ora usah gayuh sing ngono. Neko-neko. Kowe ngiluwo kuwi gaweanmu apa belanjamu pira kudune ngono. Aku ya wis ngilu wong aku ora tau nyambung gawe. Kowe ora usah ngilu kowe iki. Wah medeni nek ngilu. Ah rupane wis malih ngono kok. Iya. Elek iki saiki ora eneng ulah aku yo getung jane malah pilih lair saiki. Biyen kuwi jeneng ngono mung dicukke dina pasaran. Tamiyem pamane ngono. Sadiyem pamane ngono. Nganggo jem kabeh yo. Pokoke anggere dina ngadiyem dina lair niku yo ngadiyem. Mula yo priwon yo priwon apa-apa. Sok iki jeneng putuke nganti ora apal saking dawane ora umum. Ha yo mergo kemajuan jaman kok. Ngene tak kandhani. Nggih. Iki kowe tak bedheki, kowe yang iso bedhek. Mengko kowe tak wenehi duit. Nah, bedhek apa? Kaya ngono wae kecil ngaku. Oh, ngono. Timbang apa duit ngrasane wong. Iki aku tak nyanyi kok bedheken. Nek pancen kowe pinter. Iya. Iya ta? Lagune gampang. Urung ta. Mangap jeplak wae urung kok. Ayo saking kowe iku kuwi kok wong iki ora sedo rumon lho. Oh, urung budhek ta? Urung. Wong agek sidak pituwek budhek. Bapak pocong. Bapak pocong. Cangkemmu. Cangkemmu dhewe. Ngopo? Aku ki arep nyanyi, kok nek wis rampung tebakan iki ki apa ngono? Apa rek iso? Lah ya niki aja cangkemmu. Lho ya wegah. Wong lagune ngono kok. Ya diganti teng cangkeme ngono. Oh. Bapak pocong cangkemmu ora nang meme alah. Cangkeme marep mendhuwur. Oh. Sabamu ing sendang penclakamu lambung kering. Oh. Tekan omah si pocong muntah kuwaya apa. Alah kaya ngono ae. Oh, elah kecil apa iso? Elah cili. Ngerti apa ora? Apa kuwi? Kuwi wong gowo klenting. Klenting ae tangkeme rak ning dhuwur. Heeh. Terus dindhe ta? Heeh. Lambung kering. Kering. Terus tekan ngomah. Nang ngomah disokke kuwayane banyune disimpan. Heeh. Kok golek banyu ning sendang le, tekane kok ngono iki kecil le. Heeh. Nah. Kurang marep. Bapak pocong. Bapak pocong menen dia dudu watu, dudu gunung. Dawa kaya ula. Landhesane amung wesi. Yen lumampah si pocong umbar swara. Mujar kowe ra iso kowe. Amung kaya ngene genah tak cilik gek wingi sore ngerti kok. No. Lah ngerti tenang apa ora? Apa jajal? Sepur kae duwo apa? Kaya ngono. Landesane wesi. Ril iki ya. Lah ya ril kae ra wesi. Kae mesti nek mlaku kan kukuk. Kukuk. Kowe lak malah apik kowe no karo sepure. Ora enek sepur muni kok kukuk ya apa enek. Lah piye mesti sepur piye? Ya jajajajaj. Jajajaj iki aku parane sepur sing ngono aku kae kae ra duwo kaya ngono. Landesane iki lha wesi. Pisan kas. Oke no. Tebakan. Tebakan kowe meneng wae lho. Engko nek ngerti aku kelangan duit. Bapak pocong tanpa balung iso ngacung. Sabamu ing guwa mlebu metu gawehane. Yen bar kanggo si pocong gak duwe daya mudiar iki ra iso kowe. Iso ora kowe. Kita kaya ngono kita.
Iso apa ora? Kaya ngono kuwi mau ta? Heeh. Aku yo wegah. Lah kok wegah? Saru kok kaya ngono kuwi. Saru piye yo ora. Yo saru. Weh. Dagil lanok saru ora saru. Piye piye? Bapak pocong. Nah. Tanpa balung iso ngadeg. Lah kuwi lho ngedeni. Lah kok ngedeni? Tanpa iso ngadeg kuwi mau. Sabamu ing guwa mlebu metu gawehane. Yen bar kanggo si pocong gak duwe donya. Lah ya terus lemes kok. Lah piye? Lho. Kaya ngono kuwi ora saru gak aku. Ora kok saru iki lho. Kowe ngerti apa ora? Wis, ora ngerti? Ora ngerti. Kuwi mono wong rokok. Udah pi lo rokok kok iso lho rokok kuwi ya tanpa balung ning iso ngacung rokok di balung ora ini ra iso ngacung ora ana rokok mlengker iki enak oh enak ngacung sabamu ing guwa kuwi ning cangkem nah guwa iki cangkem iki lho mlebu metu gaweane dudut takno dudut lah iya nek bar kanggo si pocong gak duwe daya tegesan tegesane dikapan lha tegesan wis rampung kari cilike diguwak ora terus mak klimpruk apa ana tegesan diguwak kloget-kloget mau enek wong rokok to aku tiwas jek ah ngono mbok mikir aduh men lha ora nek ngono aku le medeni le mlebu guwa barang kuwi kok rumangsamu lho wong udut ora oh. Saru ya ora saru. Ya ora ngono kene ya urung tau krungu dadi kan ya wedi. Ya nek wis krungu ora tak bedheki kuwi kok. Enak men. Bapak foto. Kayo mbak apalno. Ora. Eh. Gedhe dawa. Alah gedhe dawa apa? Ora apal mbok wis. Ya wis, wong aku ya mung mbok menawa nek dibedheki neh ngono kok ya. Ora, aku suwe. Nyanyi yo. Duranam. Ah. Pengen apa iki? Rondo-rondo, telas apa piye ngono. Ayo batal apa? Lah iki ning kene. Ya wis kono manut-manut manut telepon iki lho. Oh, enek ngendang ta? Bocah ngendang jare tangane loro kok malah ngendang. Ya ora apa-apa. Rek perkara ngendang aku pinter no. Lho pinter ngapa? Ah pinter kedol. Dek iki disungjuk motor no bocah tiba no. Sapa? Asing ngendang kuwi. Lah ya wong goblok kok numpak motor kok ning tengah dalan. Lho lah piye to nek bangjo ra ya kudune mandeg. Kuwi ya pas bangjo mandeg ewadene disuduk saka mburi ki alangan. Lah nek pengen slamet aja ning dalan. Lah ning ndi? Turut kalen ra aman. Eh, numpak kendaraan malah ning anu. Lah nek ra ono sing truduk. Ya. Karo adus wae piye. Kowe yo sing anu yo. Pelok, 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 pelok. Aku nek sering dulu ra iso. Yumi? Ana bojo kok. Yumi. Yumi. Ngamboroe. Eh. Ngamboroe. Tangkeme iki cocokno kalo demung. Lho kalo ana duwe barang lho. Lah iya. Wah. Pelecehan iki. Ayo. Ayo engko rada teles. Iya. Ayo geles kowe. Oh, saiki. Nah, ngono kuwi. Suaramu jan patut dobel. Ah, iki wis ngremuk. Bebasan. Bebasan tanpa Angrabasin meko mandong
nganduk.